Lah agar barangnya wis resik ya tak jukuk langsung to. Cukup dasmu iki ning jero jane barange. Barang Wah aku lho. Kene njero rauti lho. Ini rokok sapa to jane? Rokokku. Lah aku tuku ki tak Jaluk itu lho. Apa? Rokok rauti. Ya kok jaluk kaya rong til iki lho. Ya, Cuk, Pak iso rokok rong kene ngapa to ya? ya biasa to cek. Loro Karo to. karo toblok bisnis sebar maling picik nek kok. Masa. Ngono gitu. Ngene iki dikontrak goblok. Tengahe goblok malah cekake. Lah jarine wis anu kowe. Apa? Ndek jatah dhewe kok iso doyok sik njaluk kowe. Malah Njaluk- pitik. Njaluk rokok. Nah, bro. Suwi aku gak rene aku. Ternyata Blok kene sing delok aku wis saiki. wis ngeri iki doyok. Weh, permanen kaya nek iki tuku iki, lemah iki. Gua tuku ya, San. Nek ora ta. Gua tuku ya. Alhamdulillah. Wis iki kok Kengane wong kentalan. dikengane wis kaisar langit to, Bro. Bro, tak ada wong tipis. Wong Buddha jule kok sedika dawuh. Buddha jule. Dewi kuwi ini. Dewi kuwi ini piye? Aku kok. Ngono. Padane apa to, Ceng? Anu, Sun Gokong bilang lah ampun mbek kowe ya. Kowe ngerti dhewe to, Ceng. Piye? Aku kan dhisik panglima tiang peng to. Yang 5 tian Terus pe. aku dikutuk, Dadi diguak ning kok. dadi patke. Daratan iki, Jadi- tapi patke kan salah dalan. Heeh. Nah, aku kan ora. Nah, kowe bener ya dalane. Dalane bener. Tomblok bener terus dalane ya. Kowe ngerti dhewe to ya. Saking wong-wong iki sing ora diguak. Ya lho. Kowe aja ngono to. Aja ngelokno tomblok iki ra bener. Tomblok iki dalane bener terus. Cuma kadang carane sing salah. Wong-wong kan penilaiane wong iki ning motor dhewe wis elek to. Moto. Di mata orang aku wis elek, tapi belum tentu wong kuwi elek karo aku luwe apik aku. Ngono ya. Piye ya rokok terbaru rasanya ya? Ora enak sepet to. Kaya Rokok iki kan gabus surya iki elek, Ceng. Iya. Kowe nek Surya ya, nek aku kok gak ngalahno anu to. Lah rokok kowe iki rokok surya gak mungkin wis guduk. Gak, aku gak doyan nih. Rokok Gak patek. guduk. Aku sadar gak dapat. piye nek rasane kaya tudunang. Yo. Rasane iki ana sing isis, ana sing ora, Ceng. Enggak maksudnya iki kaya tudunang iki Oh, rasane. kamelane ana sing isis ana. Kok darane mau disoting edak ngene iki aku lho. Bener lho. Kok darane gak gelem disoting. disoting. Wong rasane aku gak penak neh aku iya to. Pak Angel mah yo saiki disoting padahal yo Padahal ya ngene iki. Kok kan ana sing delok kok. Jadi wis permanen ya iki. Ndak tuku sebagian ya. Aku soalnya sing ngomongi Guntur, kan wis dituku anu Sestika wis manut jarene. Lah iki lho ya, wis ya ini motor arep. kopi kok Oh, ning das ya iki. lah ngono to. Ya tuku kopi loro te ya sepurane join ae. Gak Terus apa-apa ya. terus terang sing ya. Dulu tuh karek 35. Kopine kan 10.000. Jadi orang itu mikir ya pas. Pas ya. Pinter hitung-hitung saya apa pinter ya. Aku mata-mata aja. Nah, wae dek bengi di voice note Guntur gak moro dinteni lurah. Gak moro. Ini main kok. Ndak lho. Kuwi main apa wi? Texas. Main biasa main kok. Texas. Ini artinya di main biasa. Kuwi main apa wi? Texas. Texas Fried Chicken. Ya iya. Tapi digoleki jarine ora teko-teko. Ngono Guntur ini nang live ku cerita jare nginceng kowe. Ngrungokno kowe ning pas nang kamar WC-nan jare. Oh, kicrek kita. Iya ya. Dia pengen cerita Tumblr sore-sore Gak gak. boleh selamatan lah. Geblok. Masa ndek sore ke Guntur moro ning omah sik. Saurunge aku. Ora, berselamatan. Lah ya kowe terus telepon Jogo ki apa? Ya jopo kan terus aku mlebu dulu. Ngono apa pas Roro manut ngono belok. Sensasi biasa wong Oh. lanang ngene to, Cing. Wong lanang kok sok apik, rene ceritane wong lanang. Ya terakhir di bojo ya belok ya. Nah di bojo ya beda. Iki bojo cek kicrek. Lho. Ya beda. Lunga prayo. Kok iso. Goblok ya. Ada pilot coy. Ya Guntur soalnya cerita. Aku ngomong apa di to sing tak adil. Ya tapi PC jare we. Tumblr ketok PC dek bingi anu. Karo video call karo tanteku. Lah lho. Kira tantene ya. Ngono ya apa dibukakna susu apa ya kok. Gak ada ya ngene, nek cerita anu iki Guntur iki. Nek ngomong Tumblr ngomong nih, "Ndak bukaan saja." Ndak tau.
Nah, bukan saiki ngono jare. Ya awalnya ya ngono to, Dek. Ah, terus? Kucing. Ah. Ternyata terus dibukane ya alhamdulillah. Bahan ki ngono. Hartane gak menak. Bahan ki kowe. Langsung sentolok wedono. Wes sayang. Mati kan jangan dur. Kang Mas mau pos kapling sik. Kang Mas mau menyelesaikan tugas le. Pos kapling. Penjagaan desa. Jaga desa, penjagaan desa kok. Penjagaan. Iya. Pak asu ini Wah iso kiri ngono ya. Wong aku wis elek nih kok. YouTube wis elek nyapa to ya. Karakternya susah dibentuk, Bos. Lah iya. Dadi lak kowe arep apik-apik gak iso. Karakter kok. Dadi iki bener apa omonge wong-wong sing jadilah dirimu sendiri. Iya, lah Dadine mulane kuwi Ceng. Harus dadi diri kita sendiri. Dadine nang wong ne lak ning ngene lak gak aneh-aneh Kowe apa yang cecek mungkin tapi ana. aku. Heh? Kowe kan samene. Berarti gak tawar ya, kantor ngeluh gak tau. Dadine Kata war terawi angenan wis surya lho ya. di dunia itu ada orang yang langka, Ceng. Termasuk kowe wi. Ya aku kan iso nggih hiburane wong to, Ceng. Lah saiki lho koyo pelawak. Pokok channelnya sedigule kan lucune to. Yo. Kok iso sedigule lucune ora perkara Pintere. pintere lucune. Ojo. Pinter aku yo pinter nyopir apa iso. Iso. Pinter. Kancane pinter ya. Dite kancane pinter. Oh luwe he. Maling pitik pinter. Berarti jengke wis duwe karek piro, Bro? 25 tak tuku kopi karo. Resik iki berarti wisan. Kang. Itu keban apa ta jeng coba jeru. Tapi menangnya wis di surya. Menange wis ya. Aku rokok iku lho iki gua to. Lho, gua to yo timbangane. Kucing aja mbok gua. Kamana. Lho coba peksa timbangane wingko ngelu. Wis Jeng. lah iya gua. Gua antara kingke yo rokoke kemampuane ngono kuwi kok. Ya ora, kowe aja merendah to ceng kok. Kowe aja merendah ngene nyapa to. Merendah. Wong sing gagah koyo aku iki lho. Oh, gagah ya. Ora kita ngerane apa-apa tapi gagah. Nyekel surya ae. Ora Emang sales ya nek sales. Lah ini kelurah bajingan yo ne. Ngapa? Video call nek sales ning kantor desa. Yo iso rokok udah. Ora ning kantor desa kon ngantar geprek, kudu kowe sing ngeterno. Aku ngene. Enek bojoku. Dan lo ya meningkat ana speaker kok. Ora meneng ndang moro tak tuk panci mengko. Yang molo lurah iki Ora bajingan. iya bajingan. Bisa jangan angkat diangkat. Kan macet nek kono sik to, dhewe kaya bajingan. Lah bedaku gane ora diangkat jare. Tapi wis arep turun iki bedakmu. Telepone. Oh weh, Kemana? ngono nek dirah. Cepat. Wis cek bengi golek aku jare ra. Aku lagi iso sempat telepon ki ngono ndak. Diguak to ya diguak iku malah ra cocok watuk. Telung dina telung bengi malahan. Jadi ki aku wis sampe gak rene ngerti-ngerti wis enak seminggu aku gak rene. Ngerti-ngerti wis bar nek gawe proyek Doyok. Ki misalnya digo gulung-gulung barang karo Doyok nek wisan. Jadi luas telur speaker. Apa to? Saya tak kok. Ki apa? Iki lho, dokteran. Iki papeng iki ngono critane. Nang ndi kok? Carban apa to gule ning kono ana carban kowe lho. Iya ya guling karo SDIJ. Guling karo SDIJ ya. Malah tak buang engko malah kok. Piye iki lho status bedak iki piye kok? Timbal speaker ora lurah gak krungu iki. Lah agar barangnya wis resik ya tak juga langsung to. Cukup dasmu iki ning jero jane barange. Barangnya diawet-awet. Dah sok kapan kon gresik? Cukup apa sesuk? Sesuk. Kok bengi tak geret, Teret. Yo. Yo. Lurah anak buahmu ya. Salah wis metu kok kantor kok. Sopo? Lurah. Ora ya tuduh aku to. Lah ya metu kok kantor kan berarti wong biasa. Oh biasa aja nek kantor wi lurah. Lurah, Pak. Coba yo urusane liya. Salahe mangan ketok guli ning kono Ora dijak.
Telepon ae ya. Telepon musuh aku. Lah karo perangkat-perangkat tok kok. Ya, aku lho dhuwure lurah. Ya tapi gak dijak berarti kudune kowe sing sangu. Ora sah, aku tak dadi dhuwure lurah ku modelku. Aku yo wonge ngene iki yo. Aku mau kon gengsi macak-macaki mo yo. Lah nang kantor Dek. Nang kantor kono lor wi, dhek nyeluki Pak. Lah nang kantor namanya lurah itu menghargai kalau di kantor Pak. Kalau di luar yo biasa. Nang jobo ya langsung ngono to. Lah terah. Ya ora. Lah nang warung ya, Blok. Isi kowe. Mbak ini coba. Tak pisui bareng. Kowe ro dhewe to. Timbang tak awut-awut. So kapan? Kok bengi? Tiba tak geret. Timbang tak geret. Nah. Kowe ro sapa to? Yo iki lho yo. Olidi. Modele tok. Tapi guys, ini sana belum ya rencana. Arep dodol rica-rica kok. Bila paling menak kan rica-rica to. Apa? Rica-rica ayam. Ben, carane ayame kondi. Enak jeneng ngono to sik. Nyekel to. Wong e arep bakulan. Aku bakulan Rokok. Oh. Tapi iki tak aja rokok tok, Blok. Kowe kudu siap apa iki? Ya kopi karo kuwi lho, kaya minuman-minuman ngono. Lho kok tukone pura to? Utang toh. Mentok. Ya Utang utang. seminggu bayar. Weh, ngene goblok iso dadi konten, gak apa-apa. Tulis sik. Loh, tak tulis utang ora seminggu bayar. Ya, Maksimal seminggu. Seminggu. yo, kowe ditulis to lak seminggu gak bayar konten. Kowe dadi konten. Kok iso? Ya toh. Engko beda apa tak cukup tak nggo turuse sewengi. Lho sisine kan urung aneh to, Dek. Si dadan barang. Terus tak kei ide wingi lho ya, dodolan rica-rica. Rica-rica. Pitik. Lah pitik kondi. Alah ya gampang kok kowe wis ro dhewe to, kondi iki. Iki lak prasangkane wong sing kolong komentar mesti pitik maling lho. Tak maling tak pitik tong nggih. Ya dek ora to. Kok nyampe ta ora? Arek bodo bumbu. Maksudku ki tak kan rokok ki aja rokok tok karo kaya aqua golongane. Yo, Kami aku kan usaha to. Yo aku ora buka, kok yo tak depane kaya kopi sasetan, anu barang leno. Yo yo. Ayo. Weh dukung ora to, Cek? Dukung utang oh. Soale iki karo Ben Mas Dip ngomong. Kan aku arep kowe karo Mas Dip kon. Oke to. Kon nggih. Dinere toko sukses. Oh nggih Mas Dip. Toko ora sukses. Toko sukses. Sukses gak apa-apa. Sukses. Toko sukses. Sukses diutangi ya. Yo lah. Seminggu bayar tapi Apa ya? aku mandiri dhewe, Cek. Ya. Usaha. Ora bank tok ya sing mandiri. Jadi ya kowe barang ya. Yo kabeh. ayamnya tinggal yang 5.000-an ya, Mas? Berapa? So, rokok surya, ngombe kopi, nak gurih. Suasanane mendung, Bro. Ngono ya. Enak to? Ngopi nyantai Santai, guyon. Urip pisane ngapur. Ora pisan gawe susah. Gawe ngene ngene. Ngeni ya. Wis dadine wong arep piye biyen sak uje wong ning kolom komentar. Kesele ya. Wis sak kesele kudu amat. Amat bodoh ya. Wis ngono ae. Wes ya. Baik teman-teman, terima kasih ya sudah menonton vlogku di Masih harus gitu. siang hari ini woy. Nantikan vlog-vlog yang lain. Tetap semangat. Itulah obrolan kita bersama Doyo dan juga Tom Blo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene lurah yo karo